mak menek-menek. Ada siapa ya, Dus? Kak no pakane wedhuse gak duwe pakan. Nang direteno bapak turung teko. Waduh, batuk-batuk rek. Anakku turung tangi. Kon kok turu ae lapo, Dus? Rek, sakno ya rek. Endi sih rek sapuku rek? Lek sapu kan ngono. Lapo kon? Hiburane mak rek. Hiburane mak iku nggawe video ambek wedhus. Engko lek ngunduh lombok ambek preman-preman. Ngono ae jang ngene, gak iso. Gak iso nggawe video jalan-jalan. Yo. Sing ngene ae.